Mergo panjenengan iso dadi Baladewa. Iso. Tawan gumun cak jiut hi. Rada rono. Tobat mau mengko. Atenan. Mengko tenan lho iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tangan. Engko. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung slup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbok beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Tobat. Aduh. Nyai, kula wonten dawuh, aku saya. Inggih wong ngertos. Tobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Tobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Tobat inggih. Kula lapi. Tobat piye. Ki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele abis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene tok. Inggih. Monggo kula tekaken mancing. Bangeten nggonmu ngorak-arik karo jagate Duryudana. Kowe tak muktekke. Kowe tak sunggi, kowe tak sungguh. Tak lungguhake minangka dadi Prameswari. Nek ditemune kowe natoni atiku. Anwati. Ora nyono yen kowe tegel. Kowe tegel karo aku. Nuwun sewu nggih, kula aturi sabar. Aturipun emban menika kala wau namung paring dawuh utawi munjuk atur menawi ingkang garwa nembe nyingetaken piyantun priya wonten ing patenggan. Dereng wonten atur ingkang salajengipun nggih, kula suwun supados panjenengan sabar. Wong wedok ndeleke wong lanang ning peturun ki ngapa? Monggo niku Banowati niku bojo kula. Bojo kula maniku Prameswari Ngastina. Inggih kula ngertos. Mbok menawi menika namung rencangipun. Saged ugi lho nggih. Kula nuwun sewu, sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten kaliyan ingkang garwa. Jering ingkang garwa menika Prameswari negari Ngastina. Prameswari menika sak tingkah tanduk lampahipun dipun tulat dening para kenya sak negari Ngastina. Mila Dewi Banowati menawi badhe tumindak alampah bidang utawi sedheng menika badhe dipun petang-petang ingkang langkung njlimet. Jernyatanipun badhe hambebangeri dhateng asmaning Nalindra tuwin negari Ngastina. Mboten kados kawula alit kok nggih. Menika pangkatipun Prameswari. Ya disuwek-suwek atiku. Raos kula sampun boten karu-karuan.
nek nganti Banowati nindakaken sewiji-wiji kaliyan priya nika kula weruh bojo kula kaya weruh singkat petatun. Dewate Pripun? kok mula aman niku bojo kula. Ditinggane ndi-ndi ora bakal ana wong iri-iriki. Nggih. Mboten ajeng iri-iriki. Nggih. Kejaba nek ajeng nggih balapan. Mbok cangkem iki sing apik. Lah sampeyan niku wong ana wong susah kok omongane ya sak geleme dhewe. Bawon wonten dawuh nggih. Kurawa diketabik upama wong lanang sing bedang kali Banowati kecekel bondo tangane krincung sikile kula dhewe sing arep matrapi pidana Kula non ngestaken dawuh. bodono Wonten dawuh. kula tindak dhateng taman Kadilengleng Inggih kemarengipun. yen pancen sing bedang Banowati niku wonge digdaya yen okol men digarap Kurawa yen akal sampeyan kudu iso garap karo manungsa niku. Oh inggih ngestaken dawuh nggih. Hartomarmo wonten timbalan tentremno penggalipun Kakang Nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Namung sak mangke mugi paduka sampun ngantos nggadahi raos pangraos ingkang boten sae lho nggih. Monggo penggalipun dipun tetepaken supados penggali paduka sampun ngantos goreh rungeh. Asesanti kemawon wonten penggali panjenengan supados tetep ing kamulyanipun nggih. Tak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong? Nek ora bener, kenapa aku ngrasake rasa seneng? Nanging yen bener, lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning umpama tak tolak, mesti atiku lara. Rada serius iki ketok iki. Maksude pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong. Nganu piye? Anune sapa? Tobat kowe kok kayane kok kaya kebangetan nggo pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten e. Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok keklumpukan ning rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong. Karo kowe Panakawan Ngapusi. Asli ngapusi. Terus saniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda tresnane kalih kula niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon? Lah tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon Bagong. Serius. Iya tenan. Dados sampean tresna kalih kula. Iya Bagong, aku tresna karo kowe, mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa, wong yo nyatane aku wis ngandhake tresna karo kowe kok Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang tantepas wulan. Ora sasulo. Saking bunga-bungae pikirku lho. Ora sanggo pikirku mau, pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedabikan. Arep saka ngendi iki aku? Tobat. Lah ra ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, Ora rasa basa. ora basa piye? Kowe nyeluk aku Yayi Dewi ngono. Alah, wah, gendeng ngimpi apa aku iki? Ya anu sapa?
Yayi Dewi Banowati kula wonten maring dawuh Kamas modal teng Cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya Lho. Lah topetan jujug lho. ana kongkos lak bubar marah rasi do ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora mung gedhekke atine Bagong. Mboten Pak Topan lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhatemenipun Kamas Bagong. Waduh, wis ora mulih ora apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar nang omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana krewekan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nyiparatipun menawi panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Menawi panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun ajrih menawi ngantos samangke wonten sinten kemawon iki mlebet wonten teman kadilengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembadhe ngayomi dhateng Kang Mas Bagong. Asli inggih saestu. Rikat lampahing rata tanpa antara prating sukune ngarga kang tumingal boten pantura dangu praptaning nalindring mandura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadilengleng kaget njula kepati Sang Dyayu Dewi Banowati wau. Sri Baladewa Narpati Dwinares Lara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah panus maning jajalan Sukertaning baune iblis lanat. Wah, lah kok bener ucape umban ngematur Sang Hyai Prabu Duryudana. Yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi bar aku tekan kene ora paling iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu kok Prabu, kula tenan bukti kula konjo. Yo. Kula tampi Yai Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kula dening penyaipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Kadilengleng. Monggo mboten taliwara ing saderengipun marang kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa? Yai Ratu. Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gemathok. Ngengingi babagan perkawis menika mboten namung bebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yai Ratu menika menapa? Inggih. Mboten menapa-menapa kok Prabu, mboten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Kadilengleng. Monggo sampun wonten embane kematur dhateng Sang Hyai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Kadilengleng. Mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten Bagong. non. Ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja cemetan. Aja sapenake dhewe. Iki prameswari, pun ngerti. Wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung.
Malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, Estu kula mboten gawe wau mau upama wah ya HP ku entek baterene. Arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok. Yai Ratu, kula wonten maring adawuh. Menapa mboten tidak akan menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang Raka. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten. Lho kok suta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna lan Sinten Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Jernyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci mrentra saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Kakang Prabu menawi panjenengan samangke badhe dukani dhateng pun Bagong, kepeksa kula ingkang mbetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon ingkang badhe kendhak sira kaliyan Bagong? Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Kresna kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabihe. Ora pantes karo patuladaning para kawula sanegara ing Astina. Ing atase Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama warah nampik pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Astina. Wah, glandang nenggala leganing atiku. Nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati, iku padha karo kowe natoni atiku bol. Lho. Bol piye? Jenengmu apa? Baladewa. Ah tundang bol kok ora gelem. Nah tobat ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Kakang Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun adus sisan. Inggih ngesnaken dawuh. Saiki karepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa sing tak wedeni amamu. Kae garwane Yai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Ah, Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, ha pegat. Apa ora masalah. Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngapa? Wis blonjo Bu, dudurung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngilimet durung Bu. Wis ning meletes. Ngarmuni penake pepepepepepe. Ra tekan-tekan. Wah, glereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU kae napas buatan ora ketututan mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecek
Baladewa. Ha saya ngunekke dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong. Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lek peksa wani niki perkara cewek. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedan iki sedumuk bathuk senyari bumi. Nek kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang putung bela metu jaba. Ayo maneman. Ayune kaya ngono etokke njaba. Terus meng apa? Padha wae mengan. Padake wah palus mari jajalan ora minggat kroya Kurawa, ora minggat gegulung dening aku Baladewa. Wah. Kelapa kepranggul mungging ngayuda kebapak nyobawat nyobentar bawat nyobentar. Oh wah kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong. Dasar para nyata Kartomarma. Iya, lho ora basa karo aku. Lho, calon adi kowe. Lho. Adi piye? Adi IP. IP piye? Ha IP-mu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep ngopo kowe rantak-rantak laku ning para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Kowe aku penjahat kok. Aku pesakitan wae piye? Kok arep dicekel. Salahku nggo napa? Luputku nggo napa? Kowe wani nresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresna karo aku. Kowe kok nampa? Kowe rasa selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresna karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni aku moh, aku wis duwe bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diitung aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa supaya entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak senggol napa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu, pecah genti sirahmu.
Syukur kepleset. Wah. Pupuh godhong siramu. Tibakno nya. Hai hai. Wah. Gilane pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsuh Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Dewate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cudha manek, ora nglakon tinjong akhirat aja dutak Panakawan. Lah Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja juntang. Ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh ta aku. Isan aku manus paning jajaran pripun Kakang Durna? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Pancen setan kok Bagong iki. Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Oh, lah kepanjingan apa kok dadi sak ciptane dadi sak sediane ana. Bagong Malik jaran Dewate. Oh. Monggo pun jengking. Kula mandhegrek niku pas teng riku niku. Terus dibiyak-biyak dhewe nika.
buntute dunggah-unggahke waduh kelingan sing ora-ora depate. Kelingan zaman semono. Zaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajari. Nek ora ndodok nguyuh maneh. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangake pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok mung didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latri seminggah. Kon biasa landan Wadyabala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grete nenggala jeblok ketemu banget. Eling-eling kula Bagong. Nalika semanten titah ingkang dugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup sak obor. Ndadosaken gagating driya kula Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptaarsa mlajar parandine kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening Dewane Ical wujuding kula Bagong nata Mandura Prabu Baladewa. Disemanane ngrat. Gelang-gelang jagat manus maning. Manus maning apa ya? Lali anak Yaudu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amo Srawata jamrate manyeng panca padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wih lele. Kowe wani maju nang ngarepe Prabu Baya, tak tunggu nang kene we Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Wis aja ngawu gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa.
ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyiar karo Nata Mandura. Kowe ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ati kowe sing ada bedhet cenaka ora. Ora iso kowe tiru aku ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepetan oleh omong. Angger alon-alon ya aku iso ngrekam. Ora bakal mati teh mati dhisik. Wah, setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong-wong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa entuk kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos sing galih. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong. Terimaken. Kula sampun tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun mrapra badhe nderek pecah kula badhe nglampos diri Kaka Prabu. Yai Ratu. Yai Ratu. Kula wonten maring adhawu. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang mlayu mboten kaliyan Bagong Kaka Prabu. Kuwi tenan. Inggih saestu. Lihatlah. Batobat Kyai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki kuwatir iki tak citi kabeh Batobat. Gumun aku ing atase wis kuwatir panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Batobat gumun ke tak jiut Radarono. Batobat mau mengko. Atenan. Mengko tenan lho iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tangan. Engko. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung slup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenan. Senengane iki mbok beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Batobat. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, aku saya inggih ngertos. Batobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Batobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Batobat inggih. Kula lapi. Batobat piye? Ki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele tabis. Cengel kok kelawu. Mbok sesuk perawatan.
Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene tok. Inggih. Monggo kula dheaken mancing wonten ing Palerman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih, saken dawuh. Busa oyon
Nuwun sewu kencar-kencar. Nandi kaya wanci ratri tan prabeda kaya wanci rina. Purayaga negari Ngamarta ya ing Indraprastha. Jabak nganti kaya tarulata ingkang tuwuh ana ing imbanging arga. Sangganing para Pandhawa miwah sangganing para Nayaka, para Punggawa mbegamber mlabar Yaya Samudra datan Motebi. Mus keparang lenggah Damparnata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Datan Kantunata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana. Panenggaing Pandhawa Satya ing Jodipati ya ing nunggul pawan Raden Harya Werkudara jumeneng Anggregancang. Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwatut ing Naga. Jinajaran pasebaning panengah Pandhawa mabukuh Susilastawa tumungkul ngati kaya muka konjeming Bantala. Ing pepungkuraning nata ing Ngamarta nenggih waragining Pandhawa satriya kembar kemanikan Raden Nakula Sadiwa ya Raden Pintet Kangsen. Dalandine katingal tidhem jinem tanana ingkang sami anyabawa kaperbawan wingit wimbaning Sang Katong. Katingal rengu pasuryaning nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Parandene dupi mulat rawuhipun ingkang raka ing Ndrawati. Dadya persasat kowe lumampang wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Mila sigra murwani pangandikan riris alon wijiling Sang Nata Prabu Puntadewa ngendhene kababaring lisan. Dewaning sun Koko Prabu persasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Sila Kresna. Parandene sak mangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Kadidine lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya panakrami sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka. Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Ndrawati. Asung pambaginipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun Kakang kunjung paduka Yayi Prabu. Kula pun dicundhaka panglingga murda
Amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Krishna kakangku. Aku ngaturake basa aku katura. Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna. Ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Kula tundingga jimat paripin dayanun ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya kula pun dinggo jimat. Lho nggih, kula pun dinggo jimat paripe Koko Prabu. Yayi. Sumangka sawanipun ing Raka Indrawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sakmangke ingkang Raka tinimbalan sowan wonten Garing Amarta. Mengko suraos kados pundi? Mugi parang hamba barana ingkang dhateng Raka Indrawati Yayi. Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari ing Amarta. Miwah kanalindranipun ingkang rayi pun punta babar pisan mboten. Namung nyandadosaken sengkel raosing manah kula kodheng sutaning manahipun ingkang rayi. Krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kyai Semar ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Amarta. Nanging krana saking raosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Bilih Panakawan ing Amarta inggih menika pun Bagong. Koko Prabu dinten sakmangke nandhang sakit utawi nandhang ruga. Ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginala wentah dening para Panakawan. Malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kyai Semar saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati kados dinten sakmangke menika. Mila doh nyana cerak nyana sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun Panakawan kuwatosing manah kula adeging para Pandhawa cinacap dening para kawula sinengguh satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika Panakawan. Mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dhederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waisane Bathara Wayah tur jagat. Yayi syukur menawi paduka Yayi tasih emut dhateng labananipun para Panakawan ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkuh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri boten supe dhateng menapa ing dados labetanipun para Panakawan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mula Werkudara, nggih. Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono. Ala apa tenta pun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka. Luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang Karang Kadempel tilik marang kananing si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ing sumebar. Bagong nandhang lara. Saora-orane tilik marang kananing si Bagong syukur bage bisa dadi sarana waluyaning Panakawan Bagong Bratasena. Bremara remangus wiyaya ngambrengangan kati karunaning kaswase Yaneng marga memalatgung dosang gondo wastrat mojo dereng ngantos paripasa mimbal wacana kasaru ing mlajar-mlajar kinata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa.
bala Pandhawa yuk gumulung mangungsi ring sata Kurawa Kambahung Kesra katiti merut layut sagung praratu Koko Prabu ndadosaken kagyat sotaning manah rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ana apa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa. Badhe ngaturaken lampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ingkang mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten Kresna? Kula wonten paring adawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten paring adawuh. Cetha nadyan ngumandhangi para Pandhawa ki tresna asih kalawan punakawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang punakawan mau digunakake kalodhangane dening para punakawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan para punakawan teka mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi, kula wonten paring adawuh. Ngastina geger amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lampahipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sakmangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing Taman Kadilengleng. Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyono-nyono punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kelawan nak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun Kresna? Aku sadu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang. Ngantipun Kakang disuraki dening para kawula sanegara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare lara malah tekan negara Ngastina. Lah dalah Werkudara, aja kesusu lho. Mungko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong Siadi ya wis apal marang pambeganing Punakawan. Yo. Ning Janaka sing ora sranta tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Prameswari ing Astina Yayi Ratu Banowati. Yayi, kasih lenggah ingkang prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu kula titip juwananing kadang kula pun Janaka. Arjuna lunen maring adawuh. Ya bener. Aku Ramayida kaya ngapa to kebrongoting rasamu. Tumuli tanpa pamit kowe ninggal parapatan negara ing Ngamarta klepat. Kowe arep nendi? Ngumpati dhateng Bagong. Mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung ngorek-orek dhateng pasuryanipun Bendara ing mboten badhe ical slaminipun gesang.
nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Koko Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun ngibang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati. Menawi Bagong boten emut Purwodaksina paripaksa, kula sampun boten badhe suka pangapunten dhateng pun Panakawan Bagong. Satemasak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi. Lah rak tenan to. Kosek to. Aja nganti kesusu ya Janaka, petungan nganggo narar sing ganep. Ndak kira si Adi wis apal marang pambeganing Panakawan. Apa ya kelakon ing atase Bagong? Kuwi kok nggih Yayi Ratu Banowati kira tuwuh tandha pitakon to? Ya bener apa ora? Nadyan ingkang paring pangandikan mau Koko Prabu Mandura, nanging kosek to Janaka, Koko Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Inggih. Lah yen nganti sisip ngendikaning Koko Prabu, nang nganti wis kelakon mateni karo Bagong, apa kowe ora bakal kelangan? Inggih. Saiki ngene. Kowe ora usah jumujuk marang negara Ngastina kepareng paduka. Bagong tilik ana ning Karang Kadempel. Yen pancen Bagong ora ana, teges Bagong pancen dadi maling ana ing negara Ngastina. Nanging yen Bagong ana mengko takonana sing apik-apik. Karepe piye, niate apa? Mengko yen Bagong wis ngandhakake timbangan ing kanthi permati. Bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane. Elinga Janaka, Ngamarta kuwi duwe pradata adil, duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula negara Ngamarta nadyan kuwi satriya. Mekaten Koko Prabu. Sabar, aja nganti kesluru. Inggih, ngestaken ayo. Tak kanthi menyang Karang Kadempel. Yen pancen Bagong iku iso ngandhakake lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener, aja mbok dukani lho Janaka. Mboten Koko Prabu ngestaken dawuh. Marikoten mrayetna semurires semurires eko balik kekugek sadulita. Anak-anakku wis rampung nggone padha gegojekan. Ki mergi bapak lenggah piyambak niku terus napa sing dipenggalih, napa sing dipikir kok semune wonten bab sing wigati, Pak. Nggih. Jane upama tak gagas kuwi ya ora ana gunane ning kok gumawang ana ing pikir ora ilang-ilang. Enten apa? Kok aku ngimpekke anakku Bagong tak rabekke. Mongko mantene wedok urung eneng iki bocahe wis nyandang cara manten lanang. Wah. Bareng tangi saka turu gragap. Nggos-nggosan napasku, keringetku nganti kaya klapa dineres. Tekan seprene kok kaya ora iso ilang ki eneng apa iki? Miat langening kalangguan aglar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesami Mbawacana kasarumrataning Raden Arjuna tumrojok tanpa harapan karya kaget Lurah Semar Badrana. Semarekaken prayekna semulires
Latmana Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha katang haywataya wanta Ndara kula ya Kakang Semar bekti kula nggih Den ya tak tampa bekti kula Ndara ya nala garing bekti kula Gus ya tak tampa bekti kula Ndara Kakang Semar praptaku ning Karang Kadempel sayekti mung butuh kelawan atma jamu ya kuwi panakawanku Bagong enten apa lha niki anak kula pancen awake rada gemreges jarine ndika Ndara betah kaliyan anak kula Bagong nun maju mrene enten apa maju ora sakuke antakon Bagong gunjang kanjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung kok kaya kadingaren biasane sing dibutuhke niku Petruk napa Gareng kok kula sing ditimbali ora nyono babar pisan jebul kowe mentala mbebangeri marang asmaning pepunden Bagong Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh ning negara Ngamarta ngendikake yen to negara Ngastina ketekan menungso ingkang aran Bagong ingkang wani nggibang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati Bagong nadyan kowe ora ngerti nanging wis wanuh kelawan gelagat lan pasemon yen to Kakang Mbok Ayu Banowati kuwi sesingitaning Arjuna lha kok dadi kowe wani bakal nggibang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati wis sumuk nyawamu kepengin tinjung akhirat kepengin mruput sowan pangiraning Gusti Maragage kowe matura Panakawan Bagong piye to Pak iki aku kira ngopo-ngopo nang omah lara malah Ndara Janaka rawuh mrene kok ngendikake kaya ngono ora sakokean gunem tanpa guna aja njaluk pengayoman karo bapakmu upama Semar ngayomi karo kowe cetha yen to wong tuwa ingkang ndombani karo karepe anak aku ya ora ngerti nek kowe nglakoni mbok diakoni Gong ora sembrono kowe iki apa tumindak kaya ngono tenan Gong mbok ya sing apik kurang apa to kowe di kayani karo Ndara Janaka kok lakonanmu kaya ngono mula wektu dina iki kowe ngaku apa kawan Bagong ora ngaku aja kelakon aja tak longgo parung wadukmu kene marganing patuwa mlayu ale mlayu ndak Ndara Janaka niku anak kula dioyak-oyak kalih Ndara Janaka lah dalah Janaka ora meper marangmu bal-baling kanepson mekasan rada ndhisiki lakune lawan aku tumuli tekan kene bakal gendhasi karo anakmu Kakang Semar nika lho Bagong dioyak-oyak lah dalah ayo terus yo lah kok kaya wis ora iso dindakake kamurkaning Ndara Janaka ya ming gandeng Bagong iki anakku nek nganti cilik lara gedening tekaning pati aku ora trima tak enteni babaring lakon iki wah
sial. Ora ana babar pisan Raden Hartanto Gatotkaca sial. Ora ngapa-ngapa. Ora tumindak piye-piye kok diarani karo Ndara Janaka mengsak aku kok dadi ngebang karo Ndara Banowati ki njur aku ki ndek kaya apa? Oh, ala Gong. Lah kok nasibmu kok ora kaya bengi iki. Monggo kae nek ngoyak wong ki nek urung nganti pati mandeg nek urung kecekel karo wonge. Wis. Monggo ngarepku segara kaya ngene. Kok wis tutup ya? Biasane nggir segala iki rame, mongko iki kliwon. Kok wis ra ana wong kemliwer ya? Jam pira ta iki? Wah wis jam 3:04 kurang seprapat. Lah ya wis do sayah mesti. Angkringan ya wis nglalu wae aku mbangane urip. Wah! Kresna Senayang manggalung mintonaken dhewe kramanira kang kumidiraning asta Arjuna wonten maring adawu wong nuruti karo karep wong nuruti lawan hawa kuwi tinemune ora prayoga lho Yayi sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepson iya aku percaya kaya ngapa to rasamu kelawan Yayi Ratu Banowati nadyan pun kakang ora nate mbok wenehi ngerti nanging aku wis ngerti gelagat lan pasmon inggih mula ora aneh yen to kowe nampa kabar saka Prabu Mandura banjur mubal kanepsonmu satemah ora iso mbok peper tumuli kowe mentala karo Bagong lah iki perkarane ngene nek nganti Bagong nyemplung segara iki mau tekaning pati kowe tanggung jawab karo Semar siji angka loro yen apa kang dingendikake Koko Prabu Mandura mau sayektine ora padha kelawan kasunyatan tanggung jawabmu saya akeh lho Koko Prabu ora usah dadak kowe nyebut karo kadangmu Ndarawati merga kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik takon sabar takon alon-alon ning kowe meranggal kowe nerak pacak nerajang perbatang kowe marojol saka sela-selane Garut barang watuku kula kados pundi dititik negara Ngastina yen pancen engko Bagong ora ana tegese Bagong mati yen Bagong ana tegese iki ana lakon ingkang aneh-aneh ana ing jagat Arjuna Kilurah Bagong kombak kumbul kabento alun saya nengah nalika semanten kacarita wis datan grahita gesang parandene kaya wis tekaning padi mulat diwaning samudra Sang Hyang Pikulun Bathara Baruna wis ora nyaut kuwandaning Kilurah Bagong endi kok ora gek teko-teko
Reno Smubang Wangaruna kadinetraning ukarapo sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkong ler wowo sing pinipanca Tokeng ayam mono Mas Tunama Sidam Sekaring Bawuna Langgeng. Bagong. Ana pelus kok iso omong. Wonten dawuh panjenengan sinten? Yen kowe durung tepung karo aku, ulun iki dewaning samudra. Ulun Pukulun Sanghyang Baruna. Oh, Pukulun Bathara Baruna. Ya. Kok wujude sawer? Ya, pancen aku wujud naga. Weh, lah pancen digdaya tenan. Iya, Bagong. Kok kula iso ngambegan teng banyu Merga saka daya ulun. Kok kula mboten pejah mapan teng dasaring samudra Merga saka daya ulun. Apa to sababe dene ulun nyaut kelawan jeneng kita, sayekti ulun bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa, Bu Ulun? Bagong, Nun, kowe wong ora salah, kowe wong ora luput. nggih. Ning didakwa tumindak kang ora prayoga. Mula dina samengko kita kudu bisa mbabar sarta kudu bisa ngrampungake perkara ing mapan negara Ngastina. Senanane pripun? Kula nek nganti metungul teng daratan Kunandara Janaka mesti kula dipateni. Mula balimu ning daratan ora wujud Bagong. Ulun dandani. Dandane wujud menapa, Bu Ulun? Ulun dandani wujud Brahmana. Mengko manut lan panjenengan ulun. Wit. Kula Iya. ajeng didandani kaya pendhita. Iya. Nek ngoten kula nyuwun dipun dandani kaya Begawan Durna. Aja. Mengko ndak padha karo Durna. Pokoke kita manut ulun. Nun nggih. Kula nderek paduka Bu Ulun. Ya, Bagong. Sarating mandam sumula madangi jroning masarean menangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang diamanah hengkung sumungkem guling Undang ganjing langit kelap-lapaton lirakin sanging risang mawe gandrung. Bagong. Wonten jawab.
Wah, dandane ya tuwek. Arepku ki dadi enom ngono lho. Ora kena kudu ngono wujud kita. Nggih, Kowe nganggo jeneng utawa peparab begawan Godo Gitik. wis. Jeneng ya elek, rupa ya elek. Ulun paniki pusaka. Ing winastan wujud sela aran watu genuk. Hah? Nuke sapa? Watu genuk iki engko bakal mbabar kasunyatan negara Ngastina. Yen kita ketemu kelawan wewujudan ingkang padha karo kita ing mapan negara Ngastina, sawaten nganggo pusaka watu genuk kang mangkono bakal dadi sarana padhang negara Ngastina. Ngestakaken dawuh. Ulun paringi budhal ning daratan. Lho niki ngestakaken dawuh Bu. Piye? Ora ngira babar pisan to, Bang. Ngantos kados mekaten. Wis tak omongi to. Aku ki ora padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa ya terpaksa. Tobat to. Piye temonjat. Tobat. Wis pokoke tetep kowe dadi tetimbang aku Banowati, ora ana wong wedok ingkang bisa ngganteni marang sliramu. Menika estu nggih iki lho Ra Bagong. Kowe ya ora getun to pegatane Duryudana? Mboten. Kula mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangan, mboten apa-apa watun semanding kali Ra Bagong. Iya. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun Ra Bagong. Iya. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mekaten iki. Menika keunggulanipun Ra Bagong. Iya, ya piye meneh Karang. Mbuh iki. Iso semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Namung sak mangke dos pun. Apa napa-apa ana wong teko rene. Nek kira-kira aku ora iso nglanggati pokoke njaluk mati bareng. Nek wedine isih iso dipekonah utawa dilawan sapa sing ora setuju hubungane awake dhewe. Inggih. Pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Nek kira-kira entuk manggon ning Ngastina, kowe karo aku kawin lari ya Banowati. Inggih. Pokokipun kula nderek. Menungso ora tatanan. Menungso ora idep isin. Ing atase kowe katon tak uyak melayu nyemplung segara. Lah kok wis ndedheple eneng kaman kadilengleng Kakang Mbok. Kakang Mbok panjenengane mut kalian kula menapa mboten Kakang Mbok? Tobat Dimas Janaka. Inggih. Kenging menapa paduka nglanggati dhateng pun Bagong menika? Tobat sing timbang aku ramu ya Dimas.
Ya mergo ketukulan rasa tresna ning atiku masalah aku gelem ngladeni kelawan Bagong. Nah ngaten menapa Janaka dipun kawonaken Tobat ora ana sing iso ngalahke Bagong lho Dimas. Tobat mboten ora ana sing iso ngalahke Bagong. Malah sing gedhe pangapuramu yen to tresnaku karo Dimas Janaka ya wis suda, malah saiki tenatone wis ora ana. Dengar. Arep omeng kaya ngene ning nuwun sewu, saiki gleleng aku saiki. Bagong. Nun. Ayo, kowe tak rangket tak aturake Ratu Ngastina. Mboten ajeng gelem mula ajeng kawin lari kalih Banowati, Tak pecah ndasmu. mang pecah nek iso. Mejanani temen tibani tangane Janaka ora dirasake kedhep wae ora tiban pusakaku tinju ngakhirat nyawamu Mong tibake. Mengke kula tak tinju kali kanca-kanca kantor. omonganmu sak penake dhewe pecah siramu Mang pecah nek iso. Mboten menapa pokokipun anggere menang perang mesti kula hadiahi sun. Anu ya izin. Tobat. Nek ngesun pipine kaya arep tetel. Diserot banter panggih cangkeme ambane ra jamak-jamak. Ngece. Mboten kula remen. Wae sapa sing ganggu gawe awake dhewe? Rawi-rawi rantas menang-menang tak butuh. Inggih. Kok ya wis kok ya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambu wong ayu ora ana jelehe. Nekat banget. Piye? Koko Prabu elok. Lho elok piye? Kala wau Koko Prabu pirsa piyambak Bagong mlebet samudra. Iya. Lah terus Sareng kula dumegi wonten ing taman Kadileng-leng Bagong sampun wonten ing mriku. Elokipun malih Bagong kula dawahi. Kula jempalani mboten dipun raosaken, kula ngliga curiga. Bagong kula suduk mawi pusaka. Mboten menapa-menapa. Tumunten kula dipun getak dening Bagong kontal dawah tebih. piye lah dalah. Koko Prabu mrisani kaca paesan iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Aja kok kowe pun ngakang kowe ora wani adu arep kok Arjuna. Inggih. Lajeng marang paduka golek jago wonten pundi Desta melaku. Ana pendhita Janaka kasinggihan. Kok le nyadi men. Penemban, kowe sapa? Nyuwun prisa dhateng kula.
Kula Begawan Godo Githik. Godo Githik Nggih. Pertapane ngendi? Ngebong. Pendhita kok omongane ngawur. Ora dipesen kok. Momen dijenengi tok pertapane ora dikeki. Lho, sing jenengi sapa? Rahasia. Banjur dibadarke saiki. Penemban Godo Githik Wonten dawuh sampean sinten sinuwun? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wong jane kowe wis ngerti kok dadak takon. Koko Prabu kok ketingalipun sampun tepang. Nek kowe urung kenal, nek aku wis tepung. Ingkang wingkang sinten Raden Janaka? Titis penditanipun Titis. Kok ketinggal pasuryanipun Raden Janaka kok ketinggal sluntrit. Apa? Sluntrit jelek-lutrut. Sluntrit jelek-lutrut. Menapa bibar kecalan sesidemanipun? Kok ngene iki ngapa? Janaka wonten dawuh. Kowe iki mung kurang titi, kurang titis, tegese nek kowe iki jane ngemakke nganggo permana jati mestine bakal ngerti. Godo Githik Kula wonten dawuh. aku njaluk tulung tak tulungi ora kira-kira? Jelas. Yakin tak tulungi. Ana maling ning negara Astina. Jenenge Bagong. Wala penyakit. Sapa sing penyakiten sapa? Mboten wonten, mboten. Nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong mau kowe njaluk apa tak turuti. Wis to, njaluk apa tak turuti. Dadi pancen kepara nyata nek Astina niku wonten maling to? Iya pancen ngono. Wah, keparat ku karepe dhewe. Kula tandangane sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Kula tandangane keparat. Koko Prabu mbok kula dipun maringi dawuh sinten? Kok saged? Lah iya mulane kowe iki takon ngati-ati, takon sabar. Wong lakone kaya ngene to aneh to? Aneh. Lah wis didelok wae nek ora percaya. Yen kowe ora percaya karo pun Kakang ditonton wae bener ora ucape Kresna. Tobat nganti wis entek tisu pirang-pirang. Angger diambung klomoh, diambung klomoh. Ra seneng iye. Ra seneng. Tresna Kamas tresna. Piye to kowe ora? Tobat. Ngambung kok kaya ndilat. Aku nek rada ora penak atiku. Mboten sekecanipun dos pundi? Aku sing ngambung terus ora ana balasan babar blas. Mbok aku iki diambung. Ngaten menika carane ngambung menika ngaten menika. Siti ning muni. Oh iya. Aku wingi jero ning muni. Tobat. Isa-isane nglakoni, isa-isane nglakoni. Sapa iki Pendhita Armati ndene? Armati matamu. Lho. Suarane padha karo aku, padha wae.
Iki sing gawe masalah. Nganti aku doya-oya karo Ndara Raden Janaka. Nyemplung segara ditulungi karo sapa jenenge iki Barjo. Sama dewaning samudra iki sapa? Baruna kok Barjo. Barjo arep dadi kiai saiki. Apa-apa digawe kleru, apa-apa digawe kleru. Sapa we? Begawan Godho Gitik. Ayo tak balekke ora Dewi Banowati. Ora bakal tak balekke sawat watu genuk saka kandhane. Ucap kaceta nalika semanten Begawan Godho Gitik sigra amusti pusaka paringanipun Sang Hyang Baruna wujuding sela aran watu genuk den sawataken kenging anggane ing Lurah Bagong mapan wonten ing taman Kadilengleng ical wujuding Lurah Bagong nenggedegya kala sapu jagat Iki kaya degya sapu jagat inggih sinuwun. Kowe ingkang ngreksa ringin kurung negara Ngendraprasta kasinggihan mekaten. Lah apa to wigatine lah kok dadi kaya mengkono lelakonmu? Nggih, estunipun namung nopi dhateng panakawanipun bendara-bendara kula para Pandhawa. Dangu kula mboten damel lampan wonten ing jagat mila. Kula nuwun sewu, cara menika kinarya nitik dhateng kasetyanipun Dewi Banowati. Tuwun kaluhuranipun Dewi Banowati. Weh lah dalah. Ya wis ento kaya mengkono kabeh wis katon padhang baliya marang negara Ngendraprasta tetep tunggu ning ringin kurung negara Ngendraprasta. Lha niki ngestaken dawuh sini. Aku ngerti karo kowe Begawan Godho Gitik, aku iki ngerti karo kowe. Ana pun ngerti alhamdulillah. Terus niki kula le bali wujud kaya asale pripun, kuwi urusanmu aku ora ngerti. Wah, cilaka iki. Masa ming arep bali kaya mau dadak nyemplung segara. Ya nek ketemu Barjo, Baruna. Nek ora ketemu modar aku. Wis cilaka. Dara Begawan Godho Gitik. Nggih, ning asline kula dudu Begawan Godho Gitik. Kowe sapa? Kula Bagong. Bagong sing teng taman pun modar. Kula diwangsuli kaya wingi, Ndara. Bali ya karepmu, ora ya karepmu. Cuk, kula niku mengke bengi sih pentas. Nek ramale Bagong sing ngancani Petruk, kali gareng sapa? Wah, iki ora tanggung jawab tenan. Ngrekoso iki. Weh, penembahan. Penembahan cengelmu. Kok malah nesu to? Aku, Truk. Aku. Raden Hartanto Bagong saka Prenjen. Jwapure ra. Boyo wis ora salin le, salin. Bapakne endi kok nyalini aku gak. Bathuke panas, Pak. Pak, panas, Pak. Pak, panas, Pak. Jandra.
Kabeh wis padhang, kabeh aku wis iso malik kaya wingi-wingi. Heeh. Bagong sing nang taman negara Ngastina ya wis badar. Badar sapa, Gong? Anu jam sapu jagat. Oh, Sing tunggu kringin kurung negara Ngendra Prasta. Wedan truk-trukan kae. endi? Kae mbok nonton gak lho, apa nek ditonton saka kene? Endi? Kae Ndara Werkudara perang karo Kurawa kae. Wah, wis didak kowe. Ora taya saiki Dursasana disipat barat. Heeh, Gong.